Sugeng dalu kunjuk dhumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang sami lenggah pinarak wonten sasana kursi ingkang sampun kasabaken dening panjenenganipun Bapak Suwito miwah ingkang Ibu Sutrini. Atur pambuka saking kawula sakanca seniman ugi seniwati saking Purnama Nyampur Sari Bisik ingkang mijil saking Latan Telaga Wungu Kecamatan Jabah Kabupaten Buro ingkang dipun pangarsani marang panjenenganipun ingkang Bapak Pur kunjuk dhumateng Bapak Ibu tamu undangan ugi segenap kakung putri ingkang pinantu ing pakurmatan para pinenggah ingkang sami lenggah pinarak ugi kunjuk dhumateng pemuda kawula inggih Bapak Kepala Desa lan sak prangkatipun sarta Bapak Keamanan Bapak Kapolsek ugi Bapak dan Rampil ugi Bapak Papinsai ingkang sampun amanaken adicara parigian wisudan Talidarma temanten sakloron ingkang tansah paring asma Nimas Ayu Fariza Putri ugi Rawas Bagus Kurniawan Sandi ingkang sampun kajabaken kalau enjing inggih sapunika kunjuk dhumateng Bapak Ibu tamu undangan ugi segenap kakung Sumarno Putri para sesepuh pinisepuh miwah aji sepuh ingkang sami datang rengkuh ugi kunjuk dhumateng panjenenganipun para kadang-kadang ingkang sami nderek anyang kuyung anggenipun ingkang Bapak Suwito iraken adicara parigian wisudan Talidarma ugi adicara lilipur ing dalu punika tansah pinaringan lancar gancar boten wonten alanipun satunggal punapa-punapa ngantos paripurnanipun adicara ingkang kala dalu mangke saking para pinenggah para Bapak Ibu ingkang pinulya inggih sapunika kula sakanca saking Purnama Music Nyampur Sari apetaken widodari ingkang sampun mandhap saking kayangan jekaripun kadang kula kinasih wonten Nimas Ayu Dila Asanti ingkang kalih wonten Nimas Ayu Putri Sabrina ugi ingkang ketiga Nimas Ayu Lisa ingkang dereng rawuh sinten bune Dila dirawuh saking para pinenggah pertamu undangan kakung putri ingkang pinantu ing pakurmatan kasuwun saking pakurmatan kunjuk dhumateng panjenenganipun Nimas Ayu Lisa ugi Dita ugi Mami Susi kasuwun singar saking sasana palenggahan ami asring swasana ing dalu punika alipur para kadang sedaya kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, nggih sepindah malih Bu nggih. Ingkang kompak nggih. Sing kompak nggih. Heeh, sing jawab salam kula tak dongakno utange lunas, tak dongakno rezekine dadi rezeki sing berkah ugi barokah. Amin amin Allahumma. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih sapunika kasuwun jekaripun widodari ingkang sampun kula sebat saking palenggahan kasuwun jengkar sumangga yo Purnama Nyampur Sari Music.
Aduh